mati. Yes, lagi. Awake dhewe kudu wani gawe itu ana ing tinggalan. Tolong cukup begal itu rasa pituluke. Yo kuwi sing tak karepake. Bagus. Kowe ati itu sing tak kudang-kudang lan. Besoknya awake dhewe iso gawe kucu ana ing tinggalan. Nganti awake dhewe iso ngringkehake iso nglajar marang kanggane ingkang sinuwun awake dhewe iso dadi ratu ning tinggalan. Aku tak nglumpahi kanoman rintis kekuatan. Bener. Melorong bocah sing gawe ngarik nganggur monggo tak jak bilangnya derajat ditulih gawe iki aku sebagai yo koyo ngono kuwi sing tak karepake aku lawan kowe kudu cepat ojo nganti
liwat kuwi sawijining wanita kuwi yo nggawa padha toya. Sing ora katon. Aku yo ngulake ngono lho. Ora modal tembokmu ki apa? Mula ini yen kowe kemudian iku Toraja mengko tak perki ning kuwi turtono karepku. Mau aku ndek sikil sing Tak pek bojo. Aku dikit, aku bisa metu kok. Luas kidul ya. iki kok ngawur nek ngomong. Piye? Kok pas bojo ki sapa? Kowe lho. Apa aku gelem? Kira gelem tak prawoso ngerti. PHP. Iki wong loro. Ya. Jen, apa wong wadon? Wis sakti. Oh, bukan aku jagat, aku gelem ngono. Yo ngedel kowe mulya. Sing golek sadang pangan loro. Terus sing nampa blojo kowe petutu. Karek opo? Nek pengen banget untuk aku ra sedih mangan kayamu. Jawab ora apa-apa. Jawab ora apa. Ora kuat ta kangi kan? Ayo. Oke, aku biar metu ngendi. Ya kono to darane ana. Lho dalane kene enek wonge sing nyegat kowe iki. Mau aku Prawoso kan. Aku ora
lambe apik. Mengko tak tukok. Ora sah lagi. Tak boleh. Mana lambene kok mengslang-mengsling. Mikir. Mengslang-mengsling. Direwangi mikir. Aku takon wae. Iki kok kuwi enggak kurang prayoga. Apa sih? Perkara kowe ini ngandhakake aku tumindak perang prayoga ini terus kanggo. Nek kanggoku karo adikku ki aku tumindak sing prayoga. Aku takon karo kowe sithik kowe iki pawungan saka ndilan sapa jeneng? Putra dalem Sendang Arum. Pangeran Pangeran. Tirta Kusuma. Pangeran Tirta Kusuma putrane Sendang Arum. Yo, Ngerti aku Ludro. Udro. Dadi kowe brandal. Kang mapan kowe sampe ngalas. Iya. Pancen aku sing mandikan brandal ning alat iki. Dadak wae. Mudo paling saudi. Ya, mudo paling kontrol marang wanita. Iki karo kok gak bojo. Sagu apa ora iki? Ora mung cawe wis sampe bojo iki. Wong perkara jaluk kambi wong ditukokke. Lumos kok omah. Yo golek ketemu papan kene. Boten. Sinten sing jawab kaya? Kowe iki aja gorok. Arep ana kiai sing kowe gorok. Lambene biadal kok. Lah wong kan sampe jeneng ra gelem kok nekat. Mergo kowe ana kowe. Mau yen ana kowe gelem dadi bojoku. Tak ben. Boten, kowe ana nyatane banjur ora gelem. Boten. Apa yen mangkono kowe kudu ndak undurke kanthi tau do payeksa. Aja mudang sungai Bathara Kala. Aku kan supaya dan urusan yang orang ini.
besok bakal
Nek delok tau guru taman tok yo. Lah iya nek rentale iso. Delok iki direwangi nganti ngantuk-ngantuk.
Heeh. Ora paten sumo. Lirik Wis kami. ora mergo kuwi wong kowe kemlakan limangani wak wedhus. Tembang-tembung mawa pralambang. Iki mau aja ngece ciptane Kinarto Sabda. Dadi jumbuh karo padatan kadang-kadang ku yoga iki senandakake nek iki muridé Gus Miftah. Paham. Lha nggo peci seragame ya wis batik-batik. Terus nemoni ana klambi abang. Weruh liyane karo ijo. Nek mau pret. Heeh, lambe abang nek kuwi lambe abang. Heeh. Lah ya kuwi lambene ya abang yo pati wae. Ha ngerti kuwi nek Candra Lukita kok jebule malah Candra Mawa. Walah ngerti kuwi malah ngono. Aku teh gedene semono lek ditundukmu wae. Bunga tanpa susah masuk nang bulan Juni, ya nang sasi besar, iki ana hari kurban. Kuwi nuduhake tandha ikhlase. Karo Kanjeng Nabi Ibrahim karo putrane sing awake dhewe ya kudu ikhlas ngeluri budaya Jawa iki kudu sik ikhlas tenan. Ning aku ya rada gembreget Sebabe karo guru SD Manis Renggokono. Lah wong iki bulan Juni rak bayar sekolah arep unggah-unggahan to. terus Wingi ngirimi layang aku mergo putuku le durung bayar. Ning wis ngerti aku ki ya ngaji karo kanca-kanca yoga iki. Apa-apa ki nganggo basa Arab. piye? Nulis kuwi. Kok iso to Mas? Malah ngene lho kirim layang iki kepada yang terhormat Pak Supri Kamret. Yo wis cetha nek iki alamate berangkat. Ning bareng nggon kuwi terus basa Arab. Piye, Pret? Nulisi. Lah ya kuwi dikira aku ki ndalane ora weton pondok. Kok iki weton pondok? Wah, kuwi pondok pesalin. Pondok pesalin. Pesantren ora pesalin. Oh, heeh. Lah iki lagi nang layang iki ngene iki. Piye? Ngene iki lho. Pak Fatkah Bayak Fatkah Yaro Fatkah Ro Bayano. Lah terus aku ya jawab wong aku ya wong iso ngerti kok. Lek ku jawab yo beres wae mau walok kok. Sin Fatkah Sabak Fatkah Barok Fatkah Ro Sabaro. Guruku sing paling jelek ya kuwi terus jawab neh. Min Fatkah ma dal Fatkah daro Fatkah ro mudaro. Apa sing tau lek kuwi? Ayo gurune terus kono ya saya saru kok. Min Fatkah ma tak Fatkah tamu Fatkah ndupamu matamu. Heeh. Kowe wani ngono kuwi. Apane wong ya mergo mangkel ora ndecet duwe dik 50.000 kok utang gaanu kanggo tuku paku ijep ngalah. Jumbuh karo swasana kang dira. Iki kok awake dhewe metu tanpa umum. Biasane ya mung gampang ngene kok ana tumpeng kuwi mau ki. Jane apa kan mak-mak roko wis. Ora. Lah piye? Iki kan perlu ya, Pret. Kowe iki kok kudu mangan ae kok. Lah aku anggen ngono wis ngingi-ngingi. Terus perlune apa, Mas? Ah, kira ngene to, Pret. Heeh, rakyat. Ya ora apa-apa wong Anu yo kampret arep piye? Lah ya ora apa-apa. Enggak. Wektu bengi iki ya, Pret. Ngene sing ana isu. Ini tak Heeh. aku tahu ditepiin ngono, Pret. Aku wis. Amarga gak arep nyeneni bojomu. Oh. Oh, berdine. Iya. Iki ya wujud tumpeng kuning sak pirantine, Pret. Heeh. Kertas ketapluk. Ketoprak. Oh. Aku ora kanggo mengerti sampeyan seni proses olahraga. Ulang tahun. Oh. Ulang ya terus oh sik mapan ana kene. Ya iki Sik wis kaping pirang tahun? kaping 19, Pret. Kowe. Kaping 19. Wah. Oh. Heeh. Ya. Heeh. Nak ngepase tanggal kuwi tanggal 6 Juni. Hari kurban. Heeh, terus tanggal 7 itu. kita bisa sana aja nih. Yo malam tanggal. Oh, tanggal 7 itu. Oh. Kok masih tanggal 7 lah? Apa ya ada tujuan tanggal 7, Mas?
tujuan. Ayo iki kinaryo kanggo kinaryo ulang tahun sanggar iki piye to? Oh, ngono. Lah Joko. Iya, miras pantes Fred. heeh. Miras pantes kanggo mengeti ulang tahun pesanggrah Wono Seskolah Ras. Oh. Wis tau. Dadi yang ning kono to? Iya. Sing nggo ketoprak kae. Iya. Kok aja dadi atimu Mas aku ora iso teko. Ora diundangi kok ya. Ayo mergo ora dikon. Ngene sesama. Ayo barengan apa ya Mas Pur? Iki papan tanggone rak iki dalan iki ngalor. Heeh. Terus kanan, Heeh. kiri, las tekan. Kurang lebih 200 meter. Wah, kok berkombre ukur kowe iki ya. Lalu sing kaping pindho. Pindho loro. Lah kuwi upah sing tanggal, Fred. Heeh. Kuwi tanggal 10. Oh, 10 Juni. Iki miras pantes mula bareng karo iki ya mergo kahanan. Oh iya. Kowe ya ngerti lah. Ngerti aku kok. Soale ngene ya, Fred. Heeh. Pak Arno iki saiki nek wis purna karya. Tugas. Yo. Wis pensiun. Wis Mantan manusia tanpa jabatan. Ya. Terus nek isih ku ya, Fred. Heeh. Siapane iki? isih ngene iki ngono. Oh, isih menyambut gawe Pak Karyo. Heeh. Nek kampus iki pendak lapan lho. Wayangan pendak lapan. Apa ora hebat? Hebat no, nah aku ya seneng banget umpamane pendalaman iso ukuran neling ngundang aku agek ping 3 kok. Ayo. Terus Kula metu dina iki Pak Arno ya sekali puji syukur ana ngarsane Gusti awujud ulang tahun gawe tumpeng iki. kula Ayo. itu nek ana mesinnya diparo. Heeh. Dikase mesinnya. Ini nang Jawa lho, Fred. Iya. Utah ulang tahun Sanggar Seni Tirto Siswa Laras tanggal 6 Juni bareng Bato. Nah, terus iki ana tulisane Ketua Dewan Kesenian Kecamatan Kemalang panjenenganipun Bapak Suharno SUM Hum. Bapak. Bapak Iki sing ketua umum kok ya. Iya, Lah, ketua umum. Pak Lanto ora tau balik jadi seneng Pak Suharno. Ini ora apa-apa muga-muga Pak Arno ketularan karo Pak. Ora ya tangah lamun wis pensiun. Iya. Mewakili nggih sedaya anggota Dewan Kesenian Kabupaten Klaten ora luka malah kebak ora pinaringan kita rezeki berkah Gusti pinaringan. Ora. Ora to. Lah yang ini menimbulkan fitnah. Dikira tak gimbol. Aku tak matur. Ya paran poro keparang tamu yang kaki hormatan iki kok diwakili karo Pak De. Anu kasih pamrih ya. Matur datang sedaya para ingkang Saiki iki gatine sik pakai dolan-dolanane seneng. wonten wedal menika ingkang kula hormati yanipun Bapak Haji Sunarno SEMO. Iya. Ora rawuh ya tak. Iya, mbok menawa engko apa ora ngerti wong iki disarke nang RCTI kok. Kesenian. Iki dipatane nang RCTI lho. Dijarke nang RCTI lho sesuk sore jam 5 tayang. Radio cilik tanpa izin. Bapak RT yanipun Bapak RT, Bapak RW ingkang mapan wonten ing laladan RT Kakak. Iya. Lan sedaya para pemuda muji pinangka sampundawating warga masyarakat RT 5. Iya. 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 Lan sedaya kru Sanggar Seni Tirto Siswa Laras iki sik rawuh kan. Nganti ramak ya nganti tekan omahe dhewe-dhewe. Ya, nah iki urung ingkang dadi nang panjenenganipun Pak D Kasim nggih sing saka Candi. Pak D Darmito sampun tutur apa dereng nggih? Oh, dereng. Alhamdulillah.
Iya. Yuk, masih. Kan iki saya ketoprak. Mas di budaya kasih mboten iki. Masih. Dia boleh garung panjenengan Bapak kasih. Matur nuwun, jaga sampun. Kami wonten pementasan ketoprak niku dari punika anak seni wontenipun syarat sarana. Nggih. Dinaraya ulang tahun Sanggar Seni Sosial Barat. Iya. Ingkang kaping 11. Bis Perwau Madani Kaisne Sabukolo dan Pangkreyono mugi sedaya pelanggar dasar samudayanipun. Amin ya rabbal alamin. Panglima panjenengan pinteran kapitadosan panjenengan piyambak semonggo kula dherekaken. Kedua mulai. Nggih. Alhamdulillah. Iya. Siswa laras kabeh ingkang sami rawuh mugi ganti kanyuwana mereka widadan keselamatan kabagas warasan sarta antuk dayaning sendang trisendang sedang derajat sedang pangkat urip sendang rezeki kabeh sempulur Mas siswa laras anjayen bawono para masyarakat ing Baruan manis Renggo Kemalang sekabeh iki ganti ngayuwana kabagas warasan sempulur. Amin. Pas kaset kula sumanggaken Pak Arno supados sinten ingkang panjenengan saraya kagem pangkas tumpeng menika pepanggungan monggo. Nggih Pak dikasih Pak Sedantintel nggih monggo. Ya sepati cok. Monggo Pak Arno. Para sutresna budaya panjenengan sedaya pinangka pasiksen bilih wonten ing Sanggar Siswa Laras menika ngawontenaken hari ulang tahun uti pangentenipun lahiripun Sanggar Siswa Laras. Mugi sedaya ingkang sami rawuh menika gati ngayunen kabagas warasan sedayanipun anjayen bawana ya Mas ya. Mugi Sanggar Siswa Laras lestantun bidang langgar bangsa patok salam-salam para sing rusak. Nggih, dadi ngono kan
Buddha awake dhewe wis ngeluri budaya Jawa. Dadi agama karo budaya Jawa iki kudu satraju. Saimbang. Apa to tegese kok awake dhewe dadak dhuwur pancungan nyenenge sedekah bumi kendulenan iki awake dhewe muji syukur. Ora musyrik iki ora tegese ora ngaturake syukur panarima. Mergo kabeh rangkaian iki tumpeng. Iki gak dumadine saka beras. Diwet dadi anu diadae tumpeng iso kawulane kabeh terus iso digawe pucuk dhuwur. Tumpeng tumuju marang pangeran tumindak sing lempeng aja neka-neka. Ya ta, sapa terus iki nek dhuwur dhewe iki kan ana pucuke, sok-sok nek nggon mateng kae ana lombok dhuwur dhewe. Kuwi mawa teges sapa sing bisa ngumpuli sing ngecat lombok nak ra ono kajaba. Kang akarya jagat awake dhewe kawula iku kudu manembah ora kena beda-bedake agama siji lan siji. Ulane lumantar ketoprak iki sing tak jaluk para yoga iki pepeling ya ta pepeling iki mbak kowe aku wis larang wis ta iki nek parane ngono ya bisa ape ayo bisa toni pantau iki panggil motor Sabtu Kliwon malam minggu lagi nonton doprak Sanggar Sismo Laras Pak Soeharno pangesuwe seni kang adiluhur tumrap ito ing tanah Jawi para muda jolirwa ayo budaya Jawa tanah tangguh kesabaran karti mugi jaye ayo musang jeblak-jeblake butuh wadon nika yo kan monggo pepeleh cok
seneng Mas iki mau ping pisane lagu pepeling, bacutke sholawat terus tombo ati. Kuwi ngelingake aku karo kowe senajan to nindakake 5 wektu, ya ta? Ngamalmu sing apik akeh ning ndi mung dakwah terus sedekah ning ora ana paedahe yen to wani karo wong tuwa loro, bapak karo simbok. Aljanatu tahta aqdamil ummahat. Betul. Swarga kuwi mapane ana delapakane kaki ibu. Dadi ibu-ibu sing kepareng rawuh iki nek mlethek aja kuwatir iku bapane swarga. Ya. Ayo no terus dure tombo ati. Ya ono neh tombo ati ki ya apik ning aku iso ngarang dhewe Mas. Loro ati. Tobat itu aku ya loro ati. Ayo garingan ya Mas. Loro ati iku ana 5 perkara. Kaping 1 weruh tangga kalunge gedhi. Kaping pindho diselingkuhi bojo. Kuwi nek sok dimandalang. Kaping 3 sing wedok sing lanang elek sing wedok ayu. Sapa kuwi? Kaping 4 duit entek bojo minggat. Kaping 5 bondo entek ya seneng rondo. Salah sawijine mesti ana sing lakoni. Terus no yang pengen setruk lelek mati. Kadus. Iya Mas. Kabeh karo sanam. Seneng baca buku-buku sangar. Sis welaras, sempulur budaya Jawa. Kabeh aja nganti ilang Jawane. Apa to tegese Jawa ora ngerti. Wong Jawa kok ora ngerti tegese. Padahal dina kuwi lak ngerti, dina kene piro, Bro? Loh, ngene kok dadak kecape gae. Ayo tetep itu to. Heeh. Apa ae? Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Kuwi ana wedine yo. Wah, tenane Mas. Iya kok. Nek kowe iki kaya ngumpuli Sunan Kalijaga. Aku kira ya wis bar. Tegese Senin, Mas. Ya, berjogo. Heeh. Oh, sama unek-unek. Tapi kowe kuwi nek omongan yo kan sing ati-ati. Ibarate kowe iki duwe HP nek untung SMS to dhisik. Saiki WA. Tapi nek dibaca kok penyes. Iya, tak kirim ke lah diwaca bisa kowe ra iso. Oh. Ngono kuwi sing ati-ati. Oh, iya. Terus terus Selasa Mas. Lah, Selasa kuwi selakno ngamal sepadha-padha. Oh, kanggo sedekah. Tegese. Wong ya Bras, kowe iki diparingi sandang pangan sing akeh karo sing mohago. Iya. Ya sedekah ya mbantu karo sing butuhake. Oh iya. Menuju sasaran, dadi aja rusak senengmu dhewe. Iya Mas, ngerti ya. Selasa. Terus Rebo Mas. Rebo. Sing kesoson. Oh. Ora kepala bojo. Ora sing sekson apa kuwi. Rebo. Sinawa aja nganti bodho. Ya, nuntut ilmu ya. Terus Rebo Kemis Mas. Pawange jamilan. Iki kok ana wong kowe oh, dadi nek wong seni sentrani iso babar rasa kaca, nek Kemis ki luwih becik mingkem katimbang Lamis. Ayo, bangane kowe iki ngomong-ngomong ambil jarukan mondo sedulur mondo tanggo wis becik meneng. Oh, ora bisa. Oh, nek ngono wong bisu kae mesti ning swarga ya, Mas. Iya, nek kae malah ora njomo tapi. Oh, berarti Kemis. Jumat. Kono lakonmu karo tetangga. Oh niat. Niat. Weh. Jangan kesini. Heeh. Nek kowe iki wong esok yo gak tau. Perkara nyambut gawe dicek ngono kok nyambut gawe. Nek wayah diceluwi. Oh.
sego ki apa ora. Suarane apik. Terus Sabtu. Insya Allah barang sentuh. Ora bangi plecet metu. Ora Sabtu. Tobat. Iya. Tobat ora tobat tomat to? Ora terus kumat. Aku ora udun. Yo. Terus minggu. Minggu dira barang sentuh 7. Barang rahayu. Oh, gunakno bayar rahayu. Kuwi nak ngono bapak perdine wong kuwi. Oh, lah nek ngono aku rak ya wis ngerti nek Senin aja bosen nggon ngene. Nek Selasa selakno tumandang gawe sok gak apa marang satu bedo. Nek Rebo kerpo awon bojo melek di anak. Ora. Ya, wis ngono to awake dhewe kan wis ngerti. Lah nek ngono kowe weton SD iki ya tak kres kowe wong iso daki-daki kudu iso maca. Iya. Lah upamane maca ana huruf A B C D F. Ya iso. Lah iki rangkaian ana kata-kata iki ejanen. Nggih. Iki wacanen ya. Ya. A K U U diwaca aku. A K I I diwaca Iki B A B I diwaca babi. nek diwaca kabeh Aku iki Iki babi. oh pinter. Tapi ya iso. Nek kowe iso apa? Piye? A K U U Diwaca aku. I K I Diwaca I A S U Diwaca asu. Nek diwaca kabeh berat. Iki aku asu aku. Iki asu aku. Iki nani aku. Di politik asu rek berat. Wis ora usah saru-saru. Sing seneng awake dhewe sore-sore padang bulan sisane sendro. Anu lho Mas. Oh, sorry ya kok nek ngati urung ditampung kok nek. Wes ipane apa kutu kasmara ya kena anu ya kena pokoke wong seneng-seneng karo nak nunggu. Ayo prapto wonten pun saat muni mawon santai mawon wong awake dhewe iki nek sanggati kanggo ngerti kok. Oh bener no, nek reyokan lo kok tekan kok bener. Oh sing tekan kok kok. Kowe ono lho paling semeneh. Ono kira-kira nabi. Ono lho kok sing paling saru dhewe Mas. Tukang ibon. Piye? Esuk-esuk anggere wayangane wayahan bubaran kae malah isih-isih nabi nggo gawe pentil kok. Apa? Awal-awal. Contem Mas. Ditunggu awake dhewe kepenak. Kapan Mas kira perayaan lek? Kapan lek? Tunggu sih, Kak. Sebab niat pinawal akal binyak. Pikiran antarane kanca-kanca kabeh iki yo simpul. Kabeh kanggo ngono iya sebab musyawarah. Ora kuwi musyawarah. Yes. Wes aku ora jalur ora kaul sesuk nek kelurahan nek pomene nek dina malam Minggu pae karo Pak Arno. Ya toh? Terus seragam iki tak tukokke kabeh mbok ngangkon mbok jare ning aku nek ditangkap melas itu. Ora ae yo to balik. Ora ben. Mung nek ya Mas Pur. Wis bubar Mas agar kasih bubar. Pak Bilpanya nggo dosa kok menawa. Mboten enten saentene mawon pun monggo. Saentene mawon. gedhok. Oh, gedhok. Gedhok judulnya gedhok. Gedhok Sama sing isa. bar geget manduk-manduk.
sadar. Iya. Apa gunane wong main judi? Minum lentre, remi lacaki. Akeh korban mergo judi, duit entek, uripe tili-tili. Mula urip sing ati-ati Mas, aja nganti kena korban judi. Mergo judi, bojo kabeh dadi lali. Atotit ayeme kuwi nuju ngitit. Kuwi iki nek rampung aku. Remi bareng dijago kertune mati. Domino sing kalah ngap-longo, sanggong sing kalah lenggang-lenggong. Aja judi Mas, aja judi, luwih becik Mas, nuli budaya Jawi. Piye? Kowe yo mlebu. Kowe pinter, Pret.
Ayo wong anak sekolah terus waras kok. Mau lho kotek mau. Waduh, itu sak tonto ale jentik. Lemu tanpa jamu seger tanpa. Ayo. Tanpa leber-leber. Karo aku kok Gontor niku lho. Lah iklan iku nggih pripun ngoten lho. Jenengan iku nyandang ngono kok topang sebenarnya raya gambut suara. Rumah saku yo kalah. ane yang Weh. Kowe wis juga. kasih tok sawah tok ngisor ki apane? Bulan Apane apa? Alah. Alah. Deno le umum. jebule berat peteng. Kenapa nih? Dalan. Ayo nunggu nang mono sis laras kok. Ya banget. Ora nggih tentu kita nggih ngoten. Iya Bapak. Mboten napa kula nggih ngoten to. Jadi ngono tangan ini ngono. Nggih. Iki lho. Kaki berduduk. Kok main kok lho jenengan. Ora apa. Ani sedhek wae kudune ngono kaya. Kowe kok dadi aku ngene gumun, aku ngene gumun. Karepku ki aku kudu piye? Sendok kula niku gumunan. Nek kejalipun jenengan iku kudu kaya nek wong kaya karo Kang Budon iku lho kek kenalan kek lho iso omongane. Lho, kuwi ngopo? Tukoke ali-ali. Ali-ali ki ngomong. Lah nggih. Terjane ora gelem to nek wong kaya ngono aku ngene. Apa njaluk gelang ngoten to? Kampret. Dalem paguna. Lunggahipun. Iki piye to? Iki piye lho? Dan pun saya kasih lo. Kita rada iki. Yo. Wah. Jem. Kok ana sik cilik licet ki apa? Wes tua pas ora kene pun mek nonton iki ayo. Kabar berat. Ngene iki. Ayo sapa sapa. Yo Libi, palang lewat. Kowe papare suka apa gawe artine rampung. Nggih, sampun cekap. Mbok menawi paring dawuh monggo kula aturi pangandikan dumateng abdi kawin selera kula Ya niki. ya kene iki. Kenapa berat? Oh. Kene. Nggih, monggo. Kok kaya kurang lho. Ya lagi. Ya pun iki. Monggo. Kok maju ta? Kowe iki ora taman sari abdi iki masih. Nek kula niku namung batur. Nek abdi menika kakang kula duda menika. Lho kowe kudu abdi. Sanes kula namung batur rumaos. Lho apa? Lho, benten ngoten abdi kalian batur. Nek batur niku mbak-mbataning cinatur kanggo musyawarah, ning nek abdi niku nek mangap kaya memedi. Apa kowe yo ndletek kono kok dadakan kantor. Kowe iki abdi ning Taman Sari lho. Aku ki putra ratu. Lah nek kene napa nek ndledek kok jenengan niku purun kalian ndere lah wis kaya ndledek. Ora satu kok. Wah. Oh. Seneng banget. Lah ya mau gelo. Ora seneng kok. Kowe suka pare suka. Ji, Aja lali yang mengko Kanjeng Rama ki dawuh. Aku suwara menyang Kanjeng Rama kowe kudu ndereke maneh iki banget. oh dados sak ngendikanipun Rama, bab punapa kemawon kula kalian Kakang Duda niku kedah nderek jenengan. Lah nek upamane kamar mandi kok ya nderek. Nek bisu anak. Oh, ya anggih. Alah niku nom-nomane nggih kaya kula mboten niku kok kula niku nggih mboten niku. Oh ya ngono kok. Nek tamune niku ra upamane carane bintang film ra kaya film Rano Karno niku
Ning nek kaya Kang Dudo niku mboten kaya Rano-kanan kaya Kumbakarna. Buta. Saudara aku kok iki ya sedulurku lho. Ora Mas, aku Aku padha karo kowe ya elek. Kaya mau kae aku tok nek asu dadine kowe ya sedulur asu. ora kok ning aku tekonku kok wong mbangane sik kowe wong kaya kowe mau. Mas laku iki. Monggo aturi lenggah tamu. Monggo ki sana. Menawi kula presani. Bu, sampai Kula tetos. Kanjeng Putra mereka sinten kok rawuh wonten ing salebetipun taman. kula Untara. saking kanan bulan itu saking itu. Oh, nggih. Nggih tepakaken kula Tirta Laras niki Tirta Sari. Nggih. Tentara. Niki Tirta Kare. Karan bulan. Kaya mau Buntara. Buntara. Tentara. Pas senjatane mung tendang. Ayo mulai. Kalau pulau menika mboten klentu. Klentu nggih dijual. Kan pamata badhe sowan wonten sanipun Kanjeng Sinu Prabu Sendana. Menapa mriki niku keraton Sendanaru? kalebet kraton ing Sendanaru nanging menika wonten salebetipun taman sari ki sana. Kanjeng apa panjenengan sinten? Kula Tirta Sari. Tirta Sari. Putra Kanjeng Ratu ing Sendana. Injih. Mengaingaken kaya kawasan kesasar. Mboten kesasar, mboten geblasok wonten mriki kemawon menawi becak badhe sowan wonten ngersanipun Kanjeng Rama, kula ingkang badhe nyuwanaken. Kusumane kayu. Jenengan ngendika pripun? Wong piyambakna badhe dateng wonten ing kraton Sendanaru dumugi taman kok mboten kesasar niku pripun? Wis meneng wae to kowe kuwi. Wah nek mengke kula niku mboten caos pemele jenengan wong keru kok malah niki apa-apa ndalane wong kok apa piye ngono ra. Claro, ini kebenaran to. Ono kleru apa beneran? Duran pokok kebenaran. Matur nuwun sanget menawi kula iki kawasan kesasar. Ya mboten nawi klentu to. Ah, nggak klentu. Sapa sing pondok kleru? Dijolke karo Pak Harno. Wong mriki to sampun kok Sampun wedi-wedi. mriki kemawon. Enggak permondo. Iki kok bingung ta aku. Nyekel bagus kok. Anduk, wong tamu nggih. Monggo pun derek ingkang kusumane kayu mawon panjenengan tamu ingkang minul yo. Monggo. Monggo aturi lega. Lah kersanipun menawi sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Rama badhe menapa kisah. Kula badhe sowan ngersani Kanjeng Rama. Bapak kaliyan panjenengan upamaken kula badhe Oh, nderek suwita to. Mbok ngaten kemawon mboten sisah suwita wonten ngarsanipun Kanjeng Rama. Sakmenika suwita wonten ing taman sari kados pundi? Ngeten lho. Mbak ampun. Kowe iki aja cerewet. Nek madosi Rama niku lagi madosi malih. Rama malih kok kula kedah. Abdi wonten taman menika loro wae ora kenal. Nggih to. Panjenengan sampun kagungan abdi kekalih. nggih kasaripun wong edan wonten mawon. Ning sing edan mboten namung kalih. Aku sapa ya? Nggih kalih jenengan. Kok sayu-ayu kok ya corekan. Menawi panjenengan kersa nggih. Nggih jenengan nggih. Menawi panjenengan kersa mboten jiya suwita wonten salebetipun taman kemawon kados pundi? Napa pantes Kok mundur-mundur to mrene rene. Sing cok mawon to. Los yo pantes mawon. Sing cok mawon. menika suwita. Sawi dadi abdi wonten desa pundi. Lah mboten pantes kula menika namung salah setunggal. Menawi panjenengan kersa dados abdi, kalah dados abdi ingkang tinaken kaliyan kula. Malah ora ngetoke semen sawit. Nak duwe. Nanging nyuwun pangapunten kowe meneng lho ya. Nggih. Ini seksine. Seksine kene. Saiki awake dhewe mung kon meneng. Ngrungokke lek ngendikake. Ning nek barang sampe aja nganti kok. Mula kowe kudu
jenengan Kampret. Ya, Pret. Ingkang tinaket kalian kula malah menawi kepangen. Kula wis kali kampret. Mas aku kok nyepelke karo aku. Iya. Karo aku nyepelke karo aku. Mboten Guyono ae. sakit. Guyono ae. Oh tenan. Guyono ae. Jadi Panjenengan rawuh wonten ing Taman Sari kok kesengsem kalian panjenengan. Sinadyan kok kiai saya paman. Nggih. Kok bagus ngono lho. Nggih. Ya sedih. menapa mboten Cilikan bagus lho. Kamu cilik. Cilik kok temenan cilik. Sing penting kasih apa? Saniki niku menapa boten cilik. tentu saya menika Kita ra gede. menapa badhe siwita dakeran Mas. Suruh bis pindah punika lho. Pindah pundi? Pindahnya Nanti kalian iya sing bagus kados panjenengan Bu Inci panjenengan menawi kersa ngajak kula badhe matur wonten sanipun Kanjeng Rama panjenengan Mas Loro. Kula Inci Sampun kelajengan dipun panjenengan buka. Awit kula menika dipangangkat niraraken dusun karang badhe pageh petang. Ngaten Mas. kula menika wong wadon wis tak kewangi ora isin. Kempung katresnan kalian panjenengan. Oh iya. Kula menika putrane Narendra. Kepingin tresnan kalian panjenengan namung piyai dusun. Panjenengan nampik kalian kula. Mboten nate Gus kula nika nampik. Nanging mangke adil menawi panjenengan mangke dipun dukani. Panjenenganipun Kanjeng Rama panjenengan wonten ing kraton Saestu Sendang. panjenengan boten kersa. Iku pusaka kuno. Menawi panjenengan boten kersa nampi sing kajengan kula. Kula timah. Kula badhe nyanyi. Kalian. Ampun. Boten. Jenengan iki lho. Jejering wanita menika kedah wani dipun tampa. Ngeman temen ndak kaya ngapa ketloke sorake wong keraton wonten ing Sendang. Kula aku kepengin terus nama Kula niku pitados penggalih panjenengan ngeten lho. Sik yo Kak. Aku pinonto wong tuwa omongane jenengan. Nek ora iso ngegoke awake dhewe luput, luwih becik aku tak sentuh. anakku ya cilik-cilik. Aku jomu lho iki enak banget. Kula ora nggih lingsem to nek upamane tidak Ya iki ngono ra ya padha wae. Nek ngono aku ya tak nangis. men kok garis men. Nek wis men Ngono pret. men mati yo mbak kok kan gadenmu. Wah, Inggris pisan. Kados pundi. Iki aku lho. Kados pundi menawi panjenengan boten nampi kalian. Mangke piye to Mas Loro? Kula terima kasih punduk. Kula isin. Ampun dolanan pusaka niku. Lah panjenengan nampi kados nang Bagus Bintoro. Dipun Kula namung caos peput kewala. Panjenengan kersa napa niku tegesipun alah ini panuwunipun amargi kusumanipun sampun ndeleng batin panjenengan karo barang sing cilik lumayan. kula tak Nanti atur. muncrat. Mas Loro. Makin rumiyin menawi panjenengan boten kok menawi nampi kados nang kula boten badhe. Mboten nate kula niku nape saged. Ning iman sangat. Bro. Menawi panjenengan menika badhe mandi. Lanjut. Panjenengan nampi kados nang kula. Nggih boten mawon beres. Ngaten kemawon Pun kula tak ngari ati kula. Lah kok dadak suwi mari bareng lho. atine silah ditumbak oleh ayam. Ngali. Panjenengan dados. Ini nek boten bener selera. Lah nek Selama dipun badhelini Ngaten kemawon. kados pundi? Kula tak ngari ati kula. Nek ati kula niku mawon seneng kula nggih seneng.
menawi kula saged kados karo panjenengan. Kula pikantuk gamelan wonten ing Jakarta. Oh, iki malah kok Panjenengan iki badhe ngatur. matur kalian kadu. Nah, yang mau. Ngalah kowe. Aku nonton iki lho. Kata gitu. Lah kalau mesti oleh tak cilik tenan. Aku nonton iki. Yo. Makin masak. Kalau niku aji lho Kak. Bapak pucuk. Pite guyu kan lho. Waktu Musa tinggal iso ngadu. Bukanipun panjenengan. Kita PRP sing makan wong iki. Kan malah kula badhe nyuwun pangestu menawi kula pengen sanget nyuwun dawuh kaliyan panjenengan. Yaktine putrio Shout out.